Jaya Prabu Rama Wijaya. Tujuane sajengul enggak wonten pandhapi pasanggan ngadhep marang kali. Raden Lesmana Pitako pisan Narpati Sugriwa. Kira sanggaring para prajurit Prabu Sulaparti ndong yaning samudra wasang. Pagedanganing tarita dening para Rama Wijaya tansah tawaning panggalih karo yen sing tansah abesmaran maring karo tansah katon citrati. Sampun sanget nandhang dukita sumangga Pukulun kula aturi paring dawuh dhateng Puncu Griwa Pukulun. Yayi Sugriwa, kula Pukulun pancen ora kleru panyokra bawanira Yayi. Areh ning wus sawetara suwipun Kakang pepisan kelawan garwaning Sun Yayi Rekyan Sinta. Nanging pun Kakang emut paturanira duke ngendi. Sira saguh angupadi ana ngendi papan dununge Yayi Rekyan Sinta kang den dusta Duratmaka Sugriwa. Mboten badhe citra Pukulun lan saking pandugining Pun Sugriwa. Priyogi utusan Prakusa putra tetilaraning Kakang Resi Subali nganyektosaken dhateng negari Ngalengka Diraja Pukulun. Yen mangkono supaya maju ana ngaresaning Sun bakal paring dawuh Sugriwa. Lho, Nun. Nggih Jaya nggoda maju. Adimalan Pun Rama Wijaya. Jaya anggota Wonten timbalan pangendika Pukulun. areh ning kowe wis mangerti dawuh pamanira Yayi Sugriwa. Lho niki Supaya ngupadi papan dununge garwaning Sun Yayi Rekyan Sinta. Lho. Terus lumawatmu marang Ngalengka Diraja bali ana ing pesanggrahan mangleawan saguh pirang dina anggota. Kasinggihan Pukulun. Kula ingkang sagah lumawat dumateng Praja Ngalengka Diraja. Ananging reh ning sakalangkung tepih kula sagah wangsul atur katerangan laminipun setunggal warsa kula. Jagat wasesaning Bathara Jaya anggota kaya rumangsa kesuwen anggota. Sinurat paring sangjaring para prajurit Prabu Salabetatan kaliyan renaning penggaling Prabu Rama Wijaya. Ora kaingkai Raden Senggoda mati sapa wasana. Anoman Kula wonten dawuh pangendika Pukulun. kumawani sumalana sawanana ngaresaning Sunana parigawe apa Anoman? Nyadong tetuku ingkang sakelangkung kathah Pukul. Iya. Pramila kula sumalana mboten kanthi katimbalan. Awit anggen kula badhe ngaturaken dharma bekti wonten ngarsa Paduka. Nuwun Pukulun kersa
paring dawuh dumateng pun Anoman. Anoman sagah lumawat dumateng Ngalengka Diraja, sagah madya warsa. Setunggal Candra, Kula sagah sedasa dinten. gangsa dinten Pukulun. Kula sagah sedinten. Anoman Wonten dawuh kaya ndadekake carming penggalihku kowe saguh sedina bali sowan ana ngaresaning sun meneh. Kene kapara ngaresa maju ana ngaresaning sun paringi dawuh Anoman. nuwun dhateng sendika Pukulun. Yayi Sugriwa. Kula Pukulun. Areh ning wis rumangsa carem penggalihku karo Anoman saguh bali sowan marang ngaresaku sedina. Nanging sajake Pulunamu Jaya nggoda runtik atine. Mula jeneng sira kang bisa ngripih Yayi. Namung welingku Anoman wektu dina iki. Sun pundhut putra angkat Sun salini tetenger Rama Ndaya Pati Yayi.
Sendika pukulun kepareng amit madasang pasilan pukulun. Iya yayi kang prayitna ngati-ati Sugriwa. Lho, nun. Ayo nggih. Ya ayo, Mas. Ayo, Mas, ayo. Anoman Kakang Semarwi. saja wonten wigatos, Ndoro. Iya kok aja digawe ya Maya. Inggih, Ndoro, sadayapun kok perlu sanget, Ndoro. Kakang Semar nolo garing lan kowe Petru. Inggih, Ndoro kula. Setemene ingsun piniji ana ngarsaning Pukulun Rama Wijaya dinuta marang Praja Ngalengka Diraja Kakang. Inggih. Amung katangku si Jayanggata semuruntik sebab si Jayanggata kepengin banget lumawat nyang Ngalengka Diraja. Welingku karo kowe Kakang Semar nolo garing lan Petru. Inggih. Sing padha ngati-ati anggonmu bakal ngripih kelawan bendaramu. Inggih. Masih saling Bathara. Kakang Anoman. Adikku di Jayanggata ana apa ya? Saiki tak anggo pasanggiri yen Kakang Anoman bisa ngasorake yudaning Jayanggata. Kelakon bisa lumawat marang Praja Ngalengka Diraja Kakang. Adikku Jayanggata kang tuhu tak tresnani. Yen pancen sedyamu kaya mengkono, nyoh tampanono Kyai. Ayo mati dening aku iki. Wah, wis ketiwasan. Yes. Nger, Hanuman Anggada wis aja padha patudon, Nger. Trewaca pengendikaning Pukulun Rama Wijaya lamun Hanuman ingkang kautus marang Ngalengka Diraja. Lan rening rumangsa keprananing penggalih Pukulun Rama Wijaya sira kapundhut putra angkat pinaringan kekasih Raden Rama Dayapati ya nggih. Nuwun inggih Kanjeng Paman keparenga kula bidal dinten punika nganti para Panakawan. Kakang Semar gareng Petruk kono padha derekno bendaramu Kakang. Inggih ngestokaken. Ngestokaken, Ndoro. Blon-blon. Sang saya dalu araras abyor kang lintang tumedhap iti senya tengah bengi marang kandaning Puspita arenging bukyani Tindang Raden Senggono kanca kawasa ingkang wonten pertapan kutha Gowindu Kusuma Dewi Saempro paminta kanugraning Jawata.
pertapan kutha Guwawindu. Ingkang silih Kusuma Dewi Sayem Praba meminta kanugraning Jawata Sidagep suku juga nutupi babahan Bawasanga angeningaken pandhuring ingkang sinawang puting Gunung Duksina. Marmo aminta kanugraning Jawata nuhuni dawuh pangantikaning Prabu Rahwana-raja. Yen pasang guna Destyapa dene Darubeksa yen ana tundakaning Rama Wijaya. Puswatra Rama dening minta kanugraning Jawata ora kaya prapaning Raden Senggana yah pinetik talingane Sayem Praba garegah tangi dening tundakaning Jawata. Sayem Praba pertapaning Guwawindu. Napa ninggi Raden Anoman? Lah menika ingkang tiga menika sinten to? Niku sing lemu niku sinten, Kaki? Inggih Kusuma Dewi, kula menika Badranaya inggih Semar. Kula pamongipun Ndara Anoman Kusuma Dewi. Nggih Badranaya, kula aturi lenggah ingkang prayogi langkung rumiyin nggih. Inggih, ngestokaken inggih. Lamburine sing tuwa niku sinten namine niku? Kula menawa. Nggih. Aha. Inggih nami kula Purnala Gareng. Kula kepernah anakipun. Anake sinten? Anakipun Badranaya inggih Semar. Oh, anake Badranaya. Ki mang lenggah sing prayogi nggih Nala Gareng. Nun inggih ngestaken dawuh Kusuma Dewi.
Lah sing dhuwur nika sinten apa nggih duwe jeneng niku sing dhuwur niku? Ada menawi ndangu dhateng Patik Bro. Kula pun kantong bolong inggih Petro Kusuma Dewi. Oh, jenenge Petro. Inggih. Rumangsaku kuwi kok anteng dhewe oleh glewo-glewo ya ala dereng. Kula menika tiyang demenake kok. Inggih. Prayogana luwih dhisik ya Petro. Inggih Kusuma Dewi. Raden Anoman. Kula wonten dawuh pengendika Kusuma Dewi. Andadosaken kagiat raos sing manah kula paduka rawuh dumateng ing Guwa Windu. Estunipun badhe tindak dhateng pundi Raden? Nuwun andados ing kawuningan. Sowan kula wonten ing pertapaning Guwa Windu menika saestunipun badhe lumawat dumateng praja ing Alengka Diraja. Namung kula menika dereng mangertos pundi merginipun dumateng ing Alengka Diraja kula lukno. Oh, Raden Anoman, keleresan menawi paduka rawuh dumateng ing Guwa Windu. Mapan ngriki punika marginipun dumateng nagari Alengka Diraja sampun caket sanget kok Raden. Atus menika mboten kalentu sowan kula menika. Inggih. Ing salajengipun menapa kepareng kula nglajengaken lampah dumateng Alengka Diraja. Inggih Raden Anoman sampun kesesa panduka tindak dumateng nagari Alengka Diraja sakmenika. Awet kirang prayogi Raden. Sakmenika kula aturi ngleremaken penggalih paduka sawetawis. Kula badhe atur pasunggatan menapa panduka kersa Raden. Waduh, saestunipun andadosaken bingahing manah kula Kusuma Dewi. Menawi sampun kersa monggo Raden, menika wowohan kula aturi nampi Raden Anoman monggo. Kula nuwun inggih dhateng sendika kula lukno. Janging kancing langit kelap-kelap katon leregen janging alis Ucap kacarita kaya mangkono wawan saking Kusuma Dewi Sayem Praba pinuga marang sangyaning para prajurit Prabu Sundatan menika menawa mawisa padha sakla padha nandhang Waduh, oh Kakang Semar, mati aku Kakang. saya indriak sosro maruto pawono gono margono. Waduh. Kakang Semar, Dawuh pengendiku niku. aku ora weruh kiblat Kakang. Tujune kula waspada monggo enggal medal saking Guwa Windu niku. Ayo Kakang Semar. Monggo, ayo Le. Ya ya, Mak. Ya, ya. Kakang Semar. Kowe kuwi sapa kukila bisa nyebut marang asmaku? Oh iya Kakang semune lali kelawan aku. Aku iki Begawan Sempati Raja. Lah. Dening nganti Kakang Semar kanthi para pragusa lan semune padha nandhang wuta iki mau sapa lan sangka ngendi arep menyang endi? Iki momong aku Ndara Anoman nandhang wuta mentas wae saka kutha Guwa Windu. Iya, Mula saka kuwi aku minta pitulungan marang momong aku Anoman Sempati. iya Kakang. Nanging aku ndak wawancara dhewe kelawan Raden Anoman. Iya Sempati. Nuwun mangke mangke Raden Anoman. Piye Sempati Raja? Inggih kula menika sipating pandhita nanging sipating kukila. Iya. Rening jengandika nandhang Papa Cintraka kula semanten ugi. Iya. Saupami kula saged atur usada dumateng panjenenganipun Raden Senggono, menapa Raden Senggono ugi kersa paring usada dumateng kula. Sempati Raja. Nuwun kados pundi? Yen pancen kuwi bisa atur usada kalawan panjenengan ingsun.
Samat sinamatan aku bakal ngusadani kelawan rugamu. Menawi mekaten Raden Swawi kula aturi caket kula badhe atur sada dumateng sing ngandika. Oh iya. Waduh, padang semawon. Matirojo, Nuwun kula Raden. banget panarimaku. Saiki mengkene Sempatirojo. Nuwun inggih. Genti aku bakal malesih kelawan jeneng sira. Non. Ewang-ewang ana meminta kelawan nugrahaning jiwa kang supaya kasembatan apa sing dadi penyuwunku. Nuwun inggih dateng sendika. Uto Pandawa Tata Katiwisaya Indriyaksa Sara Maruta Wauta kaya mangkono semak saya Patirojo sinidikara Raden Senggana Waluya teman jati ngambah madya. Pun Raden kula nyuwun pamit. Nol Garing, Wonten dawuh, Ndara. lan kowe Petruk, Kula Ndara kula. lan kowe Kakang Semar. Dawuh pengendika nun. Ndak kira cukup semenang nggonmu padha nderekake kelawan panjenengan ingsun. Inggih. Kowe Kakang Semar bali marang pesanggrahan. Inggih ngestoaken. Aku bakal nderekan toro lumawat marang Praja Ngalengka Diraja dina samengko. Ingkang atos atos Ndara. Oh iya. Iya. Kacengan klap-klap katon dari kincanging aris San Maweka Drum Saparang Kagulo Ukir Moyak Mai Ucap kacarita kaya mangko Raden Senggorang Kamah marang Wiyati Marmo sigra cancut Taliwondo cancut sing Taliwondo cawatan jamang tinetepaken kinencengan sang yaning busanane jejak kantolo gayuh Wiyati sumusuping Jaladara Gatka keset kok apik carita kaya mangkono wis ngambah pon mega malang Raden Senggana miling-miling wonten Majogantang tatanune ngopring gobaya kawah kapindhur marang samudra Wigoncang kancing langit kelap-kelap katon derek kincang ing kalis Pisang mawe kandung saparang kandung germoyak mayik Wauta kawusa gandeng kencinan tengkeng wonten samudra Minangka bel katak sining tengkat kaluwen tandrane tansah sahabat marang gayahena Anggonku Joko ana pinggiring pengawan Minangkabau kok ora entuk kiriman iki selak luwe temen wetengku waduh lho apa ing kono kae ora ndono ganti koyo ndekno maruko ya to kaya mangko tatane ngopring go kowe Raden Senggana marang samudra Minangkabau surat marang Minangkabau
kakangku. Loh, kenyong apa sian nomen aran mami sok wato tanding curit lakene ke warongarsi maju ing sontak Bathara jagating pramudita pancen ora kena sinangga gampang yang ngalengku diraja sapatining wekataksini ndak pajutne lakuku bareng ngalengku diraja Raden Senggono Wauta kadring keng minusiteng keng wonten salebeting taman Argasoma tekan para sinta candraning pindha kailangan sukma
Kanata wau ganteng keng cinarita ingkang wonten salebeteng taman Ngalengka punika warnanira gawaning Prabu Rama Wijaya ingkang sasilih kusuma Dewi Tyan Warasinta. Wanita sulit ing marna labet kae sungkawan penggali marma tansah pucem ingkang dadha wadanane. Marma dunung wonten negari Ngalengka Jiraja saiki dinusta marang rajaning Yaksa Prabu Dasamuka jejuluke. Radi wonten lipuring panggalih Tyan Warasinta dene Kusuma Dewi Tridana ing tansah sumandhing marang Tyan Warasinta. Dereng pantara dangu Tyan Warasinta gunung wonten saking taman kanthi putra kapuran Tyan Warasinta ing Sri Kusuma Dewi Tridana. Rataning Prabu Dasamuka predang angaken wiraning taman karo sigang nguraken Tyan Warasinta marang Prabu Dasamuka. Pisoto. Pisoto nak ora lagi pisoto. Krishna
Anakku ngayu, Toto. Namun kula wonten dawuh Prabu. Ora pati wis pundi kalimatmu Dewi Kimal. Kepiye semua kepiye soal kalimatmu Dewi Toto. Namun inggih langkung prayogi menawi badhe paring dawuh kalian wa Dewi Sinta menika kula mangke dipun ajeng-ajeng kok, Wa. Oh, dadi wis ngaku prawi sing aku iki, Mas. Namun inggih sampun. Oh, meneng sangat pun ya Toto. Inggih, Wa. Yai Sinta. Rahwana Raja apa? Lah, kok ngono aja banget-banget tekak oleh pikirku. Iki kelmo bakal tak koyo menyang pulau ya Sinta. Rahwana Raja ingsun wis prasetya. Aja meneh nganti kok boyong marang Datulaya. Kena kok gepok kulitku tak deset busanaku ndak obong Rahwana. Pasti ini aku kan kowe dengan Sinta. Lek bisa gawe pikirku Sinta. Sabarang kadruker moyang laik. Toto. Kula Prabu. Kono Geri. Nuwuning Dewa, kula aturi muting Dewa lenggah ingkang prayogi rumiyin. Wa Prabu sakmenika kula aturi kondur, kula ingkang badhe ngrimo wa Dewi Sinta, Wa. Ya wis kosong Toto. Lihat langening kalang yang naglar pandamundar. Nandara kekonang kurang protetan macan. Kasonan pacaring. Ornameng kekono. Kaya iki Gusti ingsun kusuma putriman Koneng swara bedhe ora jamak nanging kok ora ketok ki keneng endi ya sing swara iki ya? Ya ngger ya. Inggih kok wa Dewi. Karawane sang Prabu Rama kang cinitreng yaksa aji layak wae lara bronto temah nandang
asmane Dewi mata naten naklen harasatipun wonten dawuh pangendiku. Pundhuk sinten? Dipun tetangaken kemawon kalian kula menika Pantri Jata putra kepulunanipun Wa Prabu Dasamuka Raden. Nuwun inggih Lho. Inggih, sing ngandika menika tusanipun Prabu Rama Wijaya. Inggih kula menika dutanipun Pukulan Rama Wijaya. Inggih kupun Dewi Sinta wonten taman Ngalengkoti Raja sampun sumelanging penggalih Raden. Nuwun inggih. Hanoman. Kula wonten dawuh pangendiku Lho. Sanget panarimaku Hanoman dene sesupe samengko sing sun tampa. Samengko jeneng sira ingsun paringi tundha manik supaya sira aturaken ngarsane Kakang Mas Rama Regowo lawan sembahku aturna ya Hanoman. Kula nuwun inggih dhateng Sendika Kusumati. Wis karya lahir ingsun sampune kata-kata sing gerake. Kula nuwun inggih. Ono wonten ing ketangune wani manjing jroning taman ati suku marang. Kadar putih. Ono marang. Sopo jenengmu? Ora tetingal-ngaling. Aku Hanoman. Manut ndak pondo dina iki kowe. Kowe sopo? Aku putra Nata ing Ngalengkodrojo Indrajit. Isom bondo aku persasat, isom bondo angin. Wala jagat
Baru maju dia. Wesen kakene manuto. Anu mandi ome. Ingkang wantun ngrisak Paman Mati Suko Dewa Haji. Merusak Paman Suko. Nuwun inggih. Paman, kula marang Rakyat kula tegal Kodiraja Prabu Dasamuka. Iya. Peta opo peta kotaman. Utus kalawan pukulun Rama Wijaya. Aku iki Rama Ndayapati. Rama Ndayapati gak semi jenengmu. Iya. Manut tak pateni iki. Yen kowe bakal Daluk pati uripe si Anoman. Yo, senadyan pusaka ing kayangan umurun ana ing Alang Kodiraja, tangih lamun bisa mati ya. Nanging aku mamai supaya kali pati harus parang. Aku obongen. Kamu Dewati. Obong Dewati. Pak perintah opong opong pun Anoman Dewati. Anoman mesti mau opong keraton aku jil-jil. Kersanipun lajeng kados pundi Dewati? Apa pasto? Lelek wonten dawuh pengendika. Paman Suko papan Sinto penipun paman. Apan dunungipun garwa jengandikum boten wonten sakara-kara latum boten wonten ing taman. Syukur bagi lawan. Mun kula kok ora sewa kesalatan kelingan Kyai. kedawi taman toko iki Bendogro wong papan dulungipun Tejo Mantri kok ora. Malah Bendogro ngene iki. Mewas kok. Lho. Dawa Dewati. Betas ler.
Kyai Prawan. Mun kula kok keprawan. Ayo padha usih menyang Bendoro.